Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Toto titi tentrem ayem-ayem ngoten nggih. Sinaosa dalu punika Gusti ingkang paring jagat mercapada paring jawah. Muga-muga tansah pinaringan rahmatipun Gusti ingkang murbaning jagat mercapada. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabi Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa azwajihi wa duriyatihi wa ahli baitihi adadama fi ilmika sholatan daimatan bidawa min mulkika amma ba'du. Qala Allah Ta'ala fil kitabil karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu wa dzkuru nikmatallah 'alaikum idh kuntum a'daan fa'allafa baina qulubikum fa asbahtum bi nikmatihi ikhwana. Kala Nabi sallallahu alaihi wasallam kiwamud dunya bi arba'atin asya'a ilmil ulama bi adlil umara bi syakhawatil aghniya bi du'ail fuqara. Syahadatul kurama masyayikhinal Aisyah. Kunjuk katur pepunden kita linangkung dateng para alim, dateng para ulama, para masyayikh, para simbah kiai, para bapak kiai saha para ibu nyai, ustad ustadzah, bapak haji, ibu hajah. Al-akhos panjenenganipun Po Kiai Zidni ingkang rinten dalu tansah sumanding sumarah dateng setunggalipun kitab suci kiblating panembah ingkang tansah kita dhereki. Sesepuh pini sepuh aji sepuh kasepuhan ingkang mapan makuwon dedalem wonten ing lingkungan Bandung. Setunggalipun dusun utawi wewengkon derek Sumberjo ngoten nggih. Ingkang rinten dalu tansah ndedonga nyenyuwun dhateng Gusti ingkang murbaning jagat mercapada muga-muga putra wayah nduriyah-nduriyah kita sami khususipun putra wayah wonten ing Bandung Sumberjo Mertoyudan punika Allah nakdiraken dados zuriyah putra wayah ingkang sholih lan sholihah. Kranten kita sadar zaman ingkang sarwa sarwi sampun modern, Pak. Kathah piyantun sakniki niku mboten mung lare nggih, piyantun rina wengi esuk sore niki dolanane mboten sanes mung HP mawon. Mila kita ndedonga nyuwun dhateng Gusti muga-muga putra wayah kita sami dados putra wayah ingkang sholih lan sholihah. Pangemban pangbatipun praja satriya satriyanipun negari Forkom Pimcam Kecamatan Mertoyudan, Bapak Camat ingkang mewakili
dan Ramil, Kapolsek, Kapak Babin, sedanten linangkung Bapak Kepala Desa Sumberjo, Soho Pemdes Desa Sumberjo, Bapak Care, Bapak Kadus, Ketua RW RT ingkang tansah kita hormati. Panitia penyelenggara pengajian dalam rangka tasyakuran dan peresmian campur sari Gita Samudra. Ngeten. Setunggalipun musik ingkang sampun kondang kaloka awit jaman rumiyin dumugi pun sakniki. Niki alhamdulillah dipun uri-uri malih campur sari ingkang mijil saking Bandung niki wau. Muga-muga anggenipun ngawontenaken tasyakuran niki Allah tansah paring rahmat lan ridho hingga kesenian campur sari nggih wonten Waranggono. Ngoten nggih. Niki Waranggonone nggih wonten sekawan ekor niki. Sae iya wis biji. Waranggonone wonten sekawan biji. Muga-muga saged dadosaken wasilah anggen sak mangke mbok menawi kanca-kanca sedulur-sedulur wonten ing lingkungan Bandung Sumberjo Mertoyudan pada umumnya ngawontenaken hajatan, DT mantenan, DT hitanan, nggih mboten? Nggih pengajian saged berhubungan kalian khususipun tim-tim yang berhubungan dengan Gita Samudra. Ngoten nggih? Ora adoh-adoh teng mriki wis ana campur sari, insyaallah nggih mboten mengecewakan. Tur nek khususé lingkungan Mertoyudan niku kula wau pikantuk info jare gratis. Gratis. Gratis ling ngundang, lebare bayar. Alhamdulillah kanca-kanca niki. Muga-muga saged nglestantunaken budaya-budayanipun piantun-piantun tanah Jawi. Bapak Ibu rahimakumullah, alhamdulillah wa syukrulillah. Kita dalu niki kok kula niki mboten kanyono-nyono ugi kepanggih dhateng para pepunden, para alim ulama saha para masayih kalian kanca-kanca ugi Gita Samudra. Kanthi niat sesarengan boten wonten sanes kita niki wong Jawa, nggih mboten? Dadi wong Jawa niku sing paling apik aja ninggalke Jawane. Ndak keweleh marang bumi pertiwine. Lho, niki mang emut-emut. Wong Jawa ki aja ninggalke Jawane. Ndak keweleh marang bumi pertiwine. Wong sak nyatane awak dhewe urip teng Mertoyudan, teng Magelang Mertoyudan, Sumberjo Medun wonten ing Bandung, lingkungan Bandung. Ngono kok kadang-kadang dhewe lali karo Jawane. Lah niki ingkang kados ngaten punika jane mboten sae. Contoh sing paling sederhana niki riyen Pak, niki riyen. Sing paling sederhana. Piantun sakniki dalam konteks rumah tangga. Niki lak nek omong-omongan antarane bojo kakung, bojo setri niku sakniki model bahasa Indonesia. Nggih sae, Pak. Wong cara bahasane hubbul waton niku minal iman. Cinta tanah air itu sebagian daripada iman. Ning teng mriki niki jane wonten sing dudu dipapakake. Arep omong-omongan bahasa Indonesia monggo.
ning sekinten kalih kanca karo sedulur. Ngoten. Nek upama toh karo garwa ki mbok ya upama kepepet ora iso ya ajar nganggo bahasa Jawa sing supaya anak niki mengko saged unggah-ungguh. Nggih mboten? Sakniki nek gelem do jujur, Pak. Lare-lare sakniki niku nek kon basa karo wong tuwa miturut jenengan angel apa mboten? Angel, Bu. Angel. Sebab kathah piyantun sakniki sing nek ngendikan antarane garwa kakung garwa putri niku pakai bahasa Indonesia. Sementara bahasane Jawa ya paseh wong asli wong Mertoyudan kok. Nggih mboten? Lah teng mriki niki lho. Mula lare-lare sakniki niku nek kon nggih mboten monggo niki pun angel. Lah nek ana bocah cilik kok kon basa karo wong tuwa angel. Apa njuk awak dhewe niku kudu nyalahke sekolahan. Nggih kliru wong sekolahan niku le mulang nggih pun werna-werna. Apa meneh awak dhewe kudu nyalahke TPQ, nggih tambah kliru. Wong TPQ niku kewajibane mulang alif patah A, alif kasroh I, alif domah O, dadine A I U. Aku iki wong dudu unta ngoten niku. Lah nek ana bocah cilik ora iso basa karo wong tuwa, cobi sinten sing salah? Nggih mboten sado-ado. Cara wong lanang nggih dipresani mawon, babone kaya ngapa. Niki permasalahan perbabonan. Ora hehe Bu. Mula nek saged nalika ngendikan karo garwa ki mbok ya do basa. Nggih Bu nggih. Ngawake wedang monggo Mas unjukane. Menawi badhe dahar sampun kula siapake. Wis ngoten niku ki insyaallah mengke putra-putra jenengan niku nderek. Langsung sekaligus kronten napa? Al ummi madrasatul walad. Mbok niku minangka sekolahane anak. Lah saniki akeh sekolahan sing do rusak. Bodol. Nggih temenan niku. Ayo ta, akeh wong wadon gelem basa wae nek karo wong lanang liya, karo bojone dhewe babar pisan. Nggih mboten? Nek didelok nang panggung ngeten iki ya wah. Injih lagunipun napa? Laras Madya. Napa Sripat? Niku lak nek nang panggung. Sak nyapane nang omah takoni sing lanang kok datane ayo didik kepo. Metu butone. Mila yo kita wong Jawa aja ninggalke Jawane. Ndak keweleh marang bumi pertiwine. Mula monggo niki tasakuran nek cara dijikukke lagu sing cocok tasakuran kuwi pangkur. Pangkur kuwi pange wong sing syukur ngono lho Mas. Dadi mula jenengane pangkur kuwi maknane pange wong sing syukur. Nek mboten klintu surasa pangkur niku ngeten iki. Ngertia sipating pangeran. Suarane ya rada lumayan. Ora ketak ngeser-ngeser. Kang wis nyipta kumelaring bumi langit angger ana sulinge iki rasa-rasa kelingan biyen ke angon kebu saiki sing nggo angon kebu wis dadi lapangan uga Surya Mekolan mendung isan-isaning
jagat kang supaya manungsa gelema syukur. Semoga-moga do gelem syukur Allahumma. Ya iya, urip ki paling penting gerek alhamdulillah. Ngono kok le angel. Nggih napa mboten? Bumi langit diciptake kanggo kita kabeh, kanggo awake dhewe. Ora semang-mamang nek gur masalah dahar ngunjuk Gusti tanggung jawab. Insyaallah nek mau ngunjuk praga ora orane asat. Nggih napa mboten? Menungso le do mumet niku asline do durusi hawa nafsu, durusi kepinginan ati. Nggih napa mboten? Gajal nek urip niku teko disyukuri. Lah penak. Mula ura-urane wong Jawa niki nuwun sewu dan ora ana sing ora kepenak dan. Wis to, wong Jawa niku ura-urane kabeh sae. Ngoten. Aja cok nglanjak perkara sing dhuwur. Nek sekira ora gaduk ndak gejlungup. Lah niku ndan. Ngukur klambi kuwi nganggo awakmu dhewe. Aja ngukur klambi kok nganggo awake wong liya. Niku salokane wong Jawa niku walah ngilmu mun sumunduling langit. Lah temenan kok kaya awak dhewe niku maknane lho. Upama penghasilan sesasi niku paling karo tengah napa sak yuta ngoten to ndan. Lah kok kepengin tumbas kendaraan mobil lah ya mumet. Wong sak yuta iki nggo gawe werna-werna. Mbok ya tuku wae pit motor raketang kepiye insyaallah saged. Nggih napa mboten? Tuku kok kepengin mobil gek monggo sing merke apik Alphard. Lah ya ulihe mung Alfa tekah ngono. Ora hehehe yu. Wong ke do disyukuri. Ora ngawur wae. Uga surya megalan mendung isen-isening jagat kang supaya manungsa gelema syukur ketungkul mburu kadonyan menungso do ketungkul luru donya nyambut gawe ngasek lali ngibadahe wonten mboten mikir donya ngasek lali akhirate wonten mboten ana wonge ya teko wong kek moto-moto kuwi wonge mangkel ki ketunggul mburu kadonyan sak temah do lali mati menungso do lali marang pati. Mula wong Jawa ngelingke urip kowe kudu urup, wong urip kowe kudu urup. Artine urip kowe kudu bermanfaat karo sepadha-padha. Khairun nas anfa'uhum linnas. Apik-apike menungso sing bisa manfaat karo sepadha-padha menungso. Yo Mas, gaweke lagon eling pangeran. Dados sakersane lagune sing kepriye? Sing pokok lagu eling nang Gusti. Ya. Dados kalian kanca-kanca, campur sari kita samudra. Iki penyanyi ini aja do meram, do melek. Mendolo. Yo, ayo eling. Kan iku nyoto among sampiran, kondo iku titipan. Nyawa iku gadohan pungkasane yen mati mancing kuburan. Ayo
mung sampiran bondo iku titipan nyawa iku kadoan pungkasane yen mati mabung kuburan neng lir kadya jaladri tanggiya mangkono kocapo padha kandhane siji critane Duk narika semono nang masyarakat lingkungan Bandung Sumberjo Mertoyudan ya wis katitik ya uga wis dipun aturi surat kekancingan kanca-kanca campur sari kita samudra muga-muga ndadosaken regenging ana ing lingkungan tansah pinaringan Gusti Kapurke jagat amin. Secumil ning maknane ageng, Pak. Dadi lagu-lagu Jawa niku ndan setitik ning maknane gedhe. Ayo uripke do eling ing pangeran. Saknyatane pangkat derajat ya mung sampiran. Nggih napa mboten? Sampiran kabeh kok. Sing saiki dadi bupati, sok taun pira ya urung mesti dadi bupati. Nggih napa mboten? Ya mung disampiri. Sing saiki njabat camat nginjang nggih leren saestu sing niki njabat saking Dan Ramil Kapolsek ya sok ya pensiun mung sampiran bondo ya mung titipan nyawa ya mung gaduhan jenenge gaduhan niku ya bakal dijaluk sing gadhokake ngoten pungkasane urip manungsa niku mung do manjing ing kuburan. Mula wong Jawa niku salokane urip kowe kudu uruh. Men bisa manfaat maslahah karo sepadha padane sebab ad-dunya mazra'atul akhirah. Donya niku minangka sawah tegale akhirat. Nah niki kula kadang-kadang nuwun sewu Mbah Yai. Nek mpun kadung matur babagan Jawa, babagan campur sari. Kita saniki saged nyawang niki teng nginggil panggung niki. Niki musik teng pinggir panggung niki werna-werni lan werna-werna. Nggih napa mboten? Wonten gong, wonten bonang, wonten gambang. Sarone ana ora, Kang? Ana saron, ana kendang, ana drum. Niki mang presani. Niki gambarane wong urip teng alam donya. Teng alam donya ki nggih werna-werna. Wong urip niku nggih werna-werna. Lakune nggih dhewe-dhewe, suarane nggih dhewe-dhewe. Jajal, gonge ditabuh, suarane kaya ngapa? Tak krungu. Gonge tabuh kaya ngapa? Nah, niku suara gong. Saron tabuh kaya ngapa suarane? Nah, bonange nek ana tabuh kaya ngapa? Bonang. Nah, niku presane. Niku dhewe-dhewe. Gambange kados napa? Nah, wis ngono kae lah bangsa ngono kuwi lah. Mangkelke saiki bonang modele kaya ngono. Ya ora cetha. Mas Bagus, kendange kaya ngapa suarane njajal. Nah, niku pun benten-benten kabeh. Cara kendang niku Pak Kerto tuku dedeg kecemplung mbrumbang krampul-krampul. Jajal ngoten niku, Jal. Kecemplung mbrumbang krampul-krampul. Niki suarane benten-benten Mbah Yai. Ning nalika swara beda-beda niki nek diatur kali kanca-kanca rawitan niki dirungokke nggih sae. Nggih napa mboten? Ning nek ditabuh gugu karepe dhewe-dhewe nggih mboten sae. Artine napa? Wong urip ki senajan beda-beda kon aja gugu karepe dhewe-dhewe. Nggih napa mboten? Ning wong kadang ngaji nek wis ngantuk teko Bali ya ora apa-apa ding rasane. Teko lunga karepe dhewe-dhewe kok panjenengan kok. Ha sakarepe aku wong pancen ngantuk kok cerewet. Ngapa? Mulane kan ngoten iku. Lah wani po ora wani aku ya.
Nah ya seluweh kok ya. Lah niki mula awake dhewe niku urip nek saged kon kaya niki lho. Nuwun sewu. Musik-musik ingkang sampun dipun adep kita kabeh. Beda-beda ning nalika diatur niki mengke suarane sae. Nggih napa mboten? Aja gugu karepe dhewe mula asline dan tanah Jawa niku tanah sing tentrem. Adapun nang Jawa kuwi ora patek tentrem niku mesti ana durnane, ana begawan durna karo wonten sengkunine. Nek ususe wong Jawa insyaallah tentrem dan aman wis pokmen 86 wis aman. Ngoten. Ning krana Jawa ki kadang-kadang kesusupan begawan durna karo sengkuni kuwi sing biasane kurang patek tentrem. Kula namung mboten badhe ngajak werna-werna. Badhe ngajak kalih kanca-kanca lingkungan Bandung Sumberjo Martayudan, nggo urip ki sing pokok do sing rukun, sing apik kaya gamelan. Senajan beda-beda ning nek iso iramane disatokake. Alhamdulillah. Beda memang kudu beda, urip niku kudu beda dan wong gek partai we ana PDI, ana P3, ana PKB, ana PAN, niku cara partai politik. Organisasi ya kudu beda. Ana NU, ana Muhammadiyah, bahkan ana LDII. Jare saiki ana meneh timbul Islam Kejawen, ana Dharma Gandul. Malah jarene ana gandule Dharma barang. Ya ora apa-apa. Agama ya werna-werna, ana Islam, ana Kristen, ana Buddha, ana Katolik, ana Hindu. Nggih werna-werna, ana konghuan lambemu jeblok. Konghuane panganan kok. Wong sing dipikir mung badogang wae. Mulane nang panggung kok lemu dhewe. Aja mulai konghuan. Oh, ayo soleh samono kok ya. Konghuan. Konghu cau. Ana konghu cau. Nggih mboten? Nggih werna-werna ning sing penting arep kuwi beda-beda sing penting rukun. Lah masalah ngibadah lakum dinukum wali adin. Yo, dari kanca-kanca malah do udat-udut wae. Gaweke lagu kerukunan wah aku wegah nek gur tinggal udat-udut wae. Penak men penyanyi ini bareng kok nyanyi. Masa ora nyanyi bali bayaran penak men. Ala cerewetang. Yo. Gaweke lagu gugur gunung Mertoyudan men tambah rukun. Nang lir kadya jaladri kang wis pinanggih unik sangsaya dalu sangsaya araras masyarakat lingkungan Bandung Sumberjo. Ayo kanca kene gugur gunung tandang gawe sayuk rukun bebarengan ro kancane lelo blak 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 loro papat maju papat diolan mulung iki mesti enggang kala bis kongkol baris kala bis kongkol baris kala bis kongkol baris kala bis kongkol baris muga-muga campur sari Gita Samudra tansah gayeng bono lan muga-muga bisa ndadekake regeni ana ing masyarakat kiwa tengene duk nalika sakmono tata tentrem ayem ayo kanca kene gugur gunung tandang gawe sayuk rukun lelalan lagawa kanggo mulyane loro papat maju papat
kontul baris kula bis kontul baris kula bis kontul baris bis kontul baris muga-muga Gusti kan paling jagat merca padha tansah babareng marang kawula-kawulane kang urip ning merca padha urip tata tata niti tentrem ayem-ayem kontul baris kula bis kontul baris kula bis kontul baris kula bis kontul baris meneng lir kadya jaladri kang wis pinanggih urip sangsaya sonten dalu arang sing kudu didandani Waranggana kancane nyanyi malah selingkuh dolanan HP iku kudu didandani iki nek ngono kuwi njuk mengko nang desa liya wah ora cocok oke kancane nyanyi ya kudu nyekel mik kudu melu mangap-mangap ora kena kancane nyanyi kok malah mung dolanan HP ane iki kuwi jenengane longi 50.000 kok iki ora sayek saeka praya karo janjine Gita Samudra ngoten to lha wong kadang malah ana kancane nyanyi kan malah mikir deleke lambe ngisor dadi ngono kuwi iso ora apik Bapak Ibu rahimakumullah pun urip niku muga-muga khairun nas anfa'hum linnas dadi nek wong Jawa ngendika ora dhuwur-dhuwur ayo hablum minanas hubungane karo sepadha-padha menungso digawe apik sing sak apik-apike. Lah ngoten to nggih. Temenan iki. Arep ngibadah bathuk kasek benjut ngasek ireng-ireng kaya ditutuki. Ning nek karo sedulur wae ora akur. Alah. Ra kanggo gawe. Arep mbentaun koja kaji. Menwulan yo ngumrah-ngumroh. Aning bandane akeh kok cetile setengah modar ya tetep kaji Muhyiddin. Mulane muga-muga Bandung sing wis rukun kaya ngene tambah ana kerukunane. Lah ngoten to nggih. Cocok. Niki muga-muga estu lho. Kadang awak dhewe urip teng alam donya niku sakniki modele Masya Allah. Sakniki kathah lho tiyang iri karo sugahe tangga. Wonten napa mboten? Ana meneh wong sing drengki karo mulyane sedulur. Wonten mboten? Ana wonge ya teka. Nang isor apa nang panggung? Ah. Ojo nang panggung. Laang. Nek nang panggung yo le jagong nang isor apa nang kursi? Ah kok penak temen ora. Ayo ora kanca-kanca krawitang kuwi. Ayo penak men. Ayo kadang pancen cok ngono kuwi. Mula kula cok matur urip niku ngenggoni dhewe-dhewe. Gong ya dadi gong, saron ya dadi saron, bonang dadi bonang, gambang dadi gambang, kendang dadi kendang, suling ya dadi suling. Ning ditata uripke sing apik supaya bisa sairama. Alhamdulillah. Kranten gong kon dadi kendang ya ora iso. Kendang kon dadi gong ya ora iso, saron kon dadi bonang ya ora iso, bonang dadi saron ya ora ketemu. Lah ngoten to niku. Apa meneh suling kuwi nek disebul gek munine kaya ngono beda karo nek disebul kok bangsa penyanyi wis beda meneh. Nek penyanyi langsung puit ngoten niku.
Mulane lah, mula awake ditata-tata. Ayo sing utama niki hablum minan nas. Lah sasampunipun awak dhewe saged hablum minan nas gek mawon Pak Di Budi hablum minallah. Hubungane karo Gusti Allah ampun dipun lalekake. Urip niki ora urip terus. Bakale nggih Sedo, leres badan. Nah, teman kan orang andel takon penggemare Pak Saipul nggak siji nang kono. Niki lah penggemar setia. Pen berat. Ayo kaya kowe asline kaya adine kowe ya. Jane adine kowe to. Alah. Dobleh kowe. Keplok-keploke. Ayo teman. Lah urip teng alam donya lak ngoten. Mula alhamdulillah niki kok kanca-kanca kita samudra ning ngeliki awake dhewe Pak Asrin niku. Dadi muga-muga kula ambali malih monggo anane campur sari niki dipun sengkuyung Pak estu. Wis pokoke nek mantenan, hitanan, prasemang rono-rono adoh-adoh cukup ana kita samudra. Lah ngoten nggih. Yuk pengajian sapa kiyaine? Upamane. Upama ayo sing kira-kira lah ya cara dodok ngono. Alah ambuh cerewet. Nah niki lah ngoten mula sing nomor kalih monggo awak dhewe tetep eling karo pengirane. Lah carane eling dateng pengiran pripun? Lah dhewe Gusti Allah. Awak dhewe duwe Gusti Allah. Ya angger aja adoh-adoh marang Gusti Allah, aja adoh-adoh marang pengiran. Carane salat gangsal wedal dipun lampahi. Lah ngoten to niku. Inna sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta. Sesungguhnya salat bagi orang mukmin sebuah catatan yang wajib harus kita laksanakan di dalam waktu yang sudah ditertentukan. Ngoten, Pak. Kula niki kula tak ngelingke liwat kanca-kanca kita samudra dalu niki wong pancen acarane ulang tahun utawa syukuran, mboten ulang tahun, syukuran kita samudra lagu senantiasa campur sari. Ngoten nggih? Langka lho kiai sing iso nyampur sari ngene nek ora kiai sing gleleng ora. Ketoke nang Magelang ya ora patek ana. Ya kayak iki ketoke lho kan laris. Yen memajang saben bengi nyawang konang apa iki jenglenge masuk iki masuk biasane malah sing ora masuk penyanyine tendriani wae lah wis blebok ae kono aja dolanan HP meneh sita kabeh HP-ne dol mangkel aku wong sing ngene iki ya ora sita kabeh dol yen memajang hamung karo canur kuning seco iki tak terangake ku ndak ora diterangake wah iki jebule ada youtuber iki ora diterangake engko ana sing ngibul ngaji malah mung nyanyi tok cerewet ora semang dobleh ora gelem nyong ora gelem nyawang ora semang delok lah ngono to ya wong pancen iki acarane campur sari kok ora oleh nyanyi padune iki sing komen ngono kuwi ora iso nyanyi jane kowe tukang YouTube kowe sing komen ora patek dobleh menang karepe aku wong aku ora kiai kok aku ki ora kiai mung kiya-kiya karo kiyu-kiyu mung balane kanca-kanca kita samudra ngono iki tak terangake men rada cetha dadi wong urip teng alam donya ki saben bengi nek iso kon nyawang konang wah ora main-main Pak
Arep nerangke caping gunung niki seprono seprene. Mbok mungkin iki para pepundhen-pundhen sepuh niki ingkang mijil saking kabupaten barang iki nembe mawon prisa niki maknane mungkin. Wah niki kula le tapa mun dangu lho niki. Wah. Tapa 40 dina 40 bengi bojone lebar manak dadi rang ora apa-apa. Ayo melas temenan panjenengan. Ning saiki ya wis kena. Dadi yen memajeng manungsa urip teng alam donya niku rinawi kena ngapa kok sing diaturi konang Pakdi. Mboten kok saben bengi nyawang jaran kok ora jaran. Ada teman-teman dipengkal. Konang niku seta tembung nuwun sewu. Kun ana sira naah wong sing nrimo. Dados lagu caping gunung niku akon awak dhewe iki supaya dadi wong sing nrimo pandume Gusti Allah. Lho, apik. Lho ora arep nrimo pripun pancen jatahe semonten. Wong nek pancen takdire sugih ya suket godhong ngrewangi, takdir melarat suket godhong ya ngrogoti. Ngoten. Mulane saben bengi nyawang konang. Yen memajang hamung karo janur kuning. Janur kuning jaat teko apa nurun cahaya. Mula wong urip bakal teko katentreman nalika urip ke mau bisa nrimo. Ngoten lho maknane. Ngoten, jaat teko apa nurun cahaya. Wong niku nek wis urip cahayaning pangeran, uripe tentrem, ayem. Napa-napa sarwa-sarwi dipun cukupi, alhamdulillah. Mboten kekurangan ya sithik, ngoten lho. Niku maknane. Niku arep nerangi ngeten iki nek ora wong sing gleleng jan ra iso tenan. Kembang wae wetan engguno kanca-kanca iki anyar dadi le nuthuk gamelan kaya emosi. Dadi nang kuping bang bang. Kaya tak antem iki rasane kok. Ambo ya dilaras ngono ora bang bang. Nek ya ora apa-apa iki semangat kok jenenge. Semangat. Nek aku mono kepengin kuwi nendang penyanyine iki malah. Kembang wae weton gunung. Menawa urip teng pundi papan niku sami mawon. Arep urip nang kota, nang desa, angger rukun karo kanca-kanca, rukun karo sedulur, rukun karo tangga, gelem ngibadah nyambut gawe, uripe bakal tentrem. Alhamdulillah. Kula kembang wae weton gunung. Pacitan Sarwi Boyo tepuk tangan nggo Gita Samudra kok ya. Iki jenggleng anyaran iki. Akhire ono kling-kling. Apik iki rombongane remuk-remuk iki. Apik-apik iki. Ini apik lho iki malah aku seneng iki. Dadi ana modifikasinya baru. Kling-kling. Nah niki lho. Niki senajan kok ngrembug Pacitan, Pak. Ning maknane nggih jane sae. Napa kok sing daturke Pacitan iku jenang. Mboten kok Pacitan Sarwi peyek, ora peyek. Ora ketan kok jenang, Pak. Lah niku wonten maknane saloka wong uripe kon kaya jenang. Artine napa? Kon sing raket karo kanca sedulur tangga lante paro. Ngoten, Pak.
Mula ora ana jenang niku bubrah. Nek ana jenang kuwi bubrah niku nuwun sewu jenengane bubur. Nah, nggih napa mboten? Mula jenang kuwi mesti legi. Ngono. Wong urip kon sing legi praupane, legi pengendikane karo sapa wae sing apik. Mula pacitan sarwi jenang. Jos maknane niku. Panas odan priye mas jatine panas odan ngene niku yo panas odan panas odan panas aling-aling awas capek gunung tungkling lembak jane apik anggar tekan kon ngeten iki penyanyi iki do guling-guling nang kono kuwi asli. Kudune ngoten niku, pancen iya kok asline kok. Dadi ora mung jagung nang kene ora lho aline lho. Kok jenengane seni kok. Budaya kok ndan. Pemene udan ngene kudune nang kono kuwi kaya kubro siswa kae lho. Tungling ngono nang kono kuwi jane. Nek ora ngono kuwi jane dilong 50 aline. Lah mung nang kono penak men jagung methuthuk. Ya ora bayaran. Ya ribet kaya ngene iki. Barai. Ah ya potongi wae wong kudune iki jungklik nang kono kuwi kok. Mah wis ora cocok. Yo terus ki yo. Panas odan panas aling-aling. Capek gunung. Penyanyi ini jungklik salto nang kono kuwi. Nadyan wadon sarta lanang inomane banyu bening. Ya wis nadyan wadon sarta lanang keterangane kapan-kapan. Dados caping gunung laras madya kanca-kanca Gita Samudra. Blak neng lir kadya jaladri kang wis pinanggih wuni sangsaya siang sangsaya aras ana ing masyarakat Bandung Sumberjo pertoyotan muga-muga tata tentrem amin. Ayo padha salat ayo padha salat ning akhirat pitu rasa tangan ritawangi aja yo ya Rabbi Mustafa balik mako sida salah dadi jaga ing agama salah jaga ing agama wis nyata salah dadi kuncining swarga salah kuncining swarga
sedaya jalar setri nomor ayo nindake salat lima iku dawuh Allah kang kuwasa ya Rabbi saya ndalu araras apyor sorotik Surya Kiai Kinrawangsit pindho gombang nesepa madune tawang madarno ngelmu kang nyata tangya mangkono kocapa candraning goro-goro bumi gumarang tangising bumi kulawan langit tangising bumi ketiga dawa beleduk mangampak sasapi gumarang mina padha kenengan waris satu jalma kemlayu tangising langit sedina udan kaping 7 lintang dedet-dedeto kinocak-kocak kawah candra dimuka gunung tarung karo gunung bumi kaladel tangkep-tangkepo sideming goro-goro sang yang guru nyandak tirta kamandanu katetesaken jumlegur ana ing Mercapada saknalika ngurmat mula-mula bengi iki awit sore mau tekan saiki tansah rimisan udan kang tansah leren ingkang minangka ngurmat mijile kanca-kanca kita samudra ingkang mijil ning Mercapada muga-muga ndadosake apa sing dadi kayuganing para masyarakat Mertoyo dan Magelang Jawa Tengah Indonesia pinaringan tata titi tentrem ayem-ayem sideme gara-gara Sanghyang Guru nyandak tirta kamandanu jumlegara ning Mercapada saknalika bisa ndadekake katentreman Mercapada glagar ayo urung ditata wayange urung ditata yo saknalika bisa ndadekake katentremaning guru-guru kang tanglosaken jumlegara Mercapada glagar urung ditata wayange ditata wayange ngesuk kapan-kapan ngoten nggih ya karangan iki mung sipate dadakan muga-muga kula bali malih kanca-kanca campur sari kita samudra tansah dipun tampi kalih para masyarakat Allahumma lan masyarakat kiwa tengene sanalika saged ngginakake saged berhubungan kemaslahatane ngaten muga-muga kanthi wasilah anggenipun tasakuran kanca-kanca niki cocok karo dawuh pangeran la in syakartum la azidannakum wala in kafartum inna adzabi lasyadid syukur sapa sing akeh syukure iki bakal ditambah nikmate ning sapa sing tansah sulaya mongko besok bakal nampa siksa. Muga-muga kasyukurane kanca-kanca niki tansah winengku dening Gusti ingkang murbaning jagat sehingga tambah-tambah diparingi kenikmatan. Bapak Ibu rahimakumullah. Dalu niki pun jam 11 langkung niki ingkang terakhir kula namung badhe matur sekedhik bab syukur. Dadi syukur ki pancen ana werna telu kan. Ana syukur bilisan, syukur bil jinan, syukur bil arkan. Kuwi kanca-kanca kita samudra kudu ngerti.
syukur bilisan. Kuwi syukur sing bangsa pengucapan. Nalika ana salah suwijine organisasi utawa perkumpulan, mbuh niku musik, dangdut, mbuh campursari, mbuh rebana, nggih napa-napa lah. Niki kumpulane manungsa kudu nalika ngendikan do sing ati-ati. Ndak ndadekke lara penggalihe kanca kang liya. Nggih napa mboten? Nah niki penting niki. Upama ana kanca salah nuthuk ngelekke ya sing apik ora langsung matane iki lho. Genah 9 kok dadi 8. Ya ora apa-apa masalah. Nggih napa mboten? Eling pinelingan. Niki penting niki tak aturke. Sebab pengendikan niki bisa ndadekake nggone sesrayan, nggone kekancan kuwi arep langgeng sebab pengendikan. Ngoten, wis ngendika sing apik, ngendika sing nyenengake. Nomor lorone sukron bil jinan bangsa ati. Ya wis diniati nganakake peresmian Campursari Gita Samudra ya atine kudu sing seneng karo keseniane, ngono? Karo campursarine. Wong grup Campursari kok malah arep lagune iki bangsa rock and roll wae lah ya. Ora ketemu meneh. Nggih napa mboten? Wong niku apa sing dadi sing gek dilakoni apa ya kudu seneng. Wong niku nek seneng abot dadi enteng, ning nek ora seneng enteng ngodat abot. Nggih mboten? Wong biasane nek gek anyar-anyar ngene iki lak kudu iki seneng karo anane belajar. Nah ning kadang-kadang kok anggere slowi yo. Ah saya ora arep mangkat. Nah ini niku ya ana iki wong alasane mbuh arep mendi ning padahal nang omah ya mung kelon karo sing wadon. Ya ana kok ngono. Kon belajar ora mangkat alasane mbuh nang ndi ning jane nang omah ki merem karo bojone lah ngoten niku. Biljinan bangsa ati iki kudu disenengke. Lah sing nomor 3ne bil arkan. Ayo kita arahkan, ayo kita bawa Campursari ini dalam arkan pengamalan yang baik. Pengamalan-pengamalan yang menuju kesaenan. Nggih napa mboten? Saged. Arep Campursari ini larise upama mengkul dadi laris kaya kacang goreng ning tetep aja ninggalke ngibadahe. Wektu asar pentas sore jam setengah gangsal, jam gangsal ya leren manjing salat asar kudu asaran. Ngoten niku. Nah niki penting anane tasyakuran. 3 perkara niki kudu dicepengi. Bilisan, biljinan, bil arkan. Muga-muga tansah tata titi tentrem ayom ayem ana ing ngagya. Mau apik kok saiki mlempem ki lho. Oh iya mau potongan ya. Ya serapa. Yo. Tata titi tentrem ayem ayem. Neng lir kadiro jalan. Apa kang wis pinanggih uni sangsaya dalu sangsaya aras. Muga-muga Gusti kang murbaning jagat mercapada tansah paring marang kanca-kanca Campursari Gita Samudra lan masyarakat ing kiwa tengening Bandung Sumberjo Mertoyudan pinartingan katentreman kalahayan rena lan wengine tansah nyambut gawe dedencengan marang Gusti kang murbaning jagat nyambut gawe kang ora ninggal ngibadahe lan muga-muga kesenian kang bisa ngarahake marang kawula-kawulane boning sifat rerukunan reroncenan kabeh masyarakat ana ing kiwa tengene dadekake karukunan kang tentrem ayem-ayem sanalika bisa dadekake jembar kahanan rezekine
sasewakan aku yo iku to warnane kuning kuku Banyamur Sari kanggo sakake masyarakat teman-teman karya-karya muga-muga tansah pinatur sarwa subur nilura sarwa tinuku tata titih lan tentrem ayam-ayam. Dirasa rote nopo kabeh masyarakat bisa nonton ayo muga disambi kang wis uga jagat wis padha mulya donya lan akhirate atau teman kang wis kono ing padha sapi naringan tentrem ayo kabeh masyarakat minaku sarwa dirasa rote nopo saged kula dherekaken kalih kanca-kanca kita samudra ampun kirisa mau tindak saderengipun dipun aturi hastungkara donga. Leres Mas ya. Sing donga utaku ya. Sing donga langsung. Hah? Estu wae. Oh kula. Walah nggih nderekake dawuh para pemuda sepuh aku donga. Ora ketang sithik ana tambahan. Ya biasane ora ketang 50. Go sareng-sareng kok. Astagfirullah Rabbal baraya Aghfirullah minal khataya Rabbi zidni ilman nabi'a wa wafi'ni amalan sholihat amin ya Allah amin ya Allah Allah ya Rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa ala alihi Muhammad. Hamdan syakirin lillahi rabbil alamin alhamdu ya rabb. Kama yang bagi jalali wajhika wa adi sultan. Rabbana dzalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa innaka antal wahhab. Allahumma alhamdulillah Allahu syahidin. Allahumma dhalli alaihi wa sallam ya Rabb. Dipun ridani panjenengan dipun jaga malaikat papat. Pinayungan para nabi lan para rasul ya Allah. Dalem nyedhana panjenengan muga masyarakat Bandung Sumberjo Mertoyudan ya Allah. Dirangkung kanca-kanca campur sari kita samudra. Naringan rahmat lan ridho panjenengan dadosaken kesaenan wonten ing alam donya niku sae donya lan akhiratipun masalah donya lan akhiratipun kakurjungan donya lan akhiratipun ya Allah paring ngono kemaslahatan dunya dan akhirah min ahli ilmi wa ahli khair wa ibadah wa rizki wa la tajal masif fitnati wa hidayah Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad ya amayasihun. Alhamdulillah rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Nasrun minallahi wa fadlun qarib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.